Para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara dina Senin Pon 30 Juni taun 2020. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca 1 Yohanes 2 ayat 7 tekan 11 lan kawaca ayat 9 tekan 10 kanthi jejer sing tresna iku lestari ana ing pepadang. Sing sapa kandha manggon ana ing pepadang nanging sengit marang sedulure kuwi manggon ana ing pepeteng tekan seprene. Sing sapa tresna marang sedulure lestari ana ing pepadang, temah uripe ora dadi sandungan tumrap wong liya. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokaken ing gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek tumindak luput iku lumrah. Wong jenenge ya manungsa. Lan ngelingake sedulur liya sing gawe salah iku pakaryan sing becik. Nanging beda banget cara melehake amarga tresna lan cara melehake amarga sengit. Wong sing sengit wae mung benerake awake dhewe ngluputake liyan. Menawa sengit diwangsuli sengit uga dadine ya udur-uduran golek bener ora gelem ngalah ya mung padudon lan pasulayan. Nanging tumindak sing adhedhasar katresnan bakal ngemong lan ngesuwi kanthi sabar lan alus ora bakal kleru tampa nanging dadekne pangerten lan tambah wicaksana. Para sedherek urip bebarengan ing patunggilan pasamuan iku mbangun paseduluran ing katresnan. Pepadang ing patunggilan kalian Gusti nirnakne pepeteng. Siji lan sijine padha tampa tinampa rerangkulan. Sangkul sinangkul ing bot repot, melu ing kabungahane lan uga mbiyantoni panangise sedulur liya. Iki tata urip ing katresnan, lestari ana ing pepadang, ora bakal dadi sandungan tumrap wong liya. Gusti Yesus iku pepadanging jagat. Sing nunggil kalian Gusti Yesus derek suminar ing sorot kamulyane. Beda karo pepeteng sing bisa kanggo ndelik lan kanggo nyamarake tumindak sengit. Katresnan iku pepadang kang ngayomi tata urip bebarengan kanthi tentrem rahayu. Katresnan iku mbangun paseduluran, buang saking tumindak sengit lan pasulayan. Amin. Monggo tuntunan nyuraos menapa bedane tumindak amarga sengit lan amarga tresna. Lan kados pundi cara mangsuli lan nyikapi menawi wonten wong sing tembung lan tumindake lah kok kepara sengit marang kita. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi kawula tansah nindakake katresnan minangka pratandha dadi para putrane pepadang ing satengahing tata urip donya kang kalimput ing pepeteng lan sengit. Wonten ing Gusti Yesus. Pandonga menika kawula suwunaken. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan lan Gusti paring berkah dumateng kita sedaya. Saged manggon lestari ing pepadang. Amin.